Mugi-mugi kita niki sak wanci-wanci kabuntut Allah ninggali anak-anak sing saya. Karena apa? Bijak wonten akhirat kathah sanget peristiwa sing dipun garis kalih Allah niku sing mlebet swarga namung anak-anake. Teng akhirat iku. Tiang siapa yang boten? Nalika Allah niku ngutus dateng si anak. Semisal anak kita mami namine Ahmad ngoten iki. Hei Ahmad. Udhulul jannah. Awakmu mlebu swarga. Si Ahmad iki menjawab, kados pundi bapak ibu kula? Binjing kathah peristiwa ngoten niku. Allah dawuh malih, "Hei Ahmad, udhulul jannah." Awakmu ndang mlebu swarga. Pintu sudah terbuka untukmu. Si Ahmad tetap menjawab, "Kados pundi bapak ibu kula?" Ngantos diulang 3 kali. "Hei Ahmad, udhulul jannah." Mlebu awakmu ning swarga atas perintah dan seizinku. Si Ahmad itu akhirnya menjawab, "Kula mboten bakal mlebet swarga menawi mboten bareng kalih bapak ibu kula." Nah, niki lho nggih. Masyaallah. Kula kudu mular ngeten iki. Lah niki salah satu bentuk Allah Sang Maha Rahman, Allah Sang Maha Rahim. Akhiripun Allah dawuh dateng si Ahmad, "Hei Ahmad, udhulul jannah. Antum abaukum wa ummahatikum. Masuklah kamu ke dalam surga, hei Ahmad, bersama bapak ibumu. Surga idaman seluruh umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Mugi-mugi anak-anak kita sedaya niki dados katol ngangkat wong tuane benjang wonten yaumal hisab yaumal mizan.